Yusuf mayen duwe cipta mangkana anuan ingos kang mulya pangaos iku bijak sana sampun ira mangkana sampun prakta sakatiga mari negara Baghdad sapratane pernairan itu majing. Tanya tadi pakai ya. gausiku Terbatas. tanpa tinggal lagi dalam sasar Tadi pakai ya kita mah. Tanya tadi pakai ya. ketiga esuke wadan Kan udah innalata ayat mulia katinggalan